Alhamdulillah ngono wae mesti saking oke dhewe pokok men duwe ati kang dermawan, duweni semangat ya, semangat untuk perang melawan diri sendiri, melawan ketakutan. Jangan khawatir, Gusti Allah mboten cari, mesti ana balesane saka sumbangan kuwi, saka sedekahmu kuwi mesti ana balesane. Bisa wae rejeki dadi wong sing semana penak, tenang jiwa, tenang jiwane, tenang pikirane, tenang atine, kuwi wis rejeki. Ana kalane engko sangka sedekah sing sumbangan sing kowe wehake kowe lebari kowe sok ana sing jenenge balesan